The Javanese language. Bahasa Jawa. The Universal Declaration of Human Rights. Deklarasi hak-hak dasar menungso sak jagat. Kabeh menungso kuwi lair merdika tur setara nggo hak-hak lan ajining diri. Saben wong duwe nalar lan ati nurani dhewe-dhewe tur kudu merlakoke sing liyane nggo semangat paseduluran. Numbers. Setunggal, kalih, tigo, sekawan, gangsal, enem, pitu, wolu, songo, sedoso. Siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu, wolu, songo, sepuluh. Greetings and phrases. Sugeng rawuh. Halo. Sugeng enjang. Sugeng dalu. Nami kulo. Kados pundi kabaripun? Kulo sae-sae kemawon. Matur nuwun. Lan panjenengan? Kulo bingah saged tepang panjenengan. Matur nuwun sampun ngrincangi. Pareng monggo. Woi, piye kabare? Apik wae kene. Awakmu? Kene yo apik. Jenengku. Jenengmu sapa? Nun. Sun. Monggo. Sik sedilit. Hapiye saiki kitab? The Parable of the Prodigal Son. Yesus ngandika maneh, ana wong duwe anak lanang loro. Anak kang uragil matur marang bapakne. Bapak, keparenga kula nyuwun saperanganing barang darbe ingkang dados panduman kula. Bapakne ya banjur mbage-mbage barang darbe diwenehake marang sakarone. Let sawetara dina kang uragil mau banjur ngedoli pandumane kabeh. Sawise mangkono nuli lunga menyang negara kang adoh. Ana ing kono bandane diebreh-breh dianggo ngujo kekarpane nganti entek kabeh. Kapinujon ing tanah kuno ana paceklik kang gegirisi. Wong ana mau banjur wiwit nandhang kacingkrangan. Tumuli ngenger marang wong ing tanah kuno, banjur dikon ngrumati babi-babine ana ing pategalane. Nuli kepingin ngiseni wetenge kalawan ampas pakan babi iku. Nanging ora ana wong kang gelem menehi. Banjur ngrumangsani kaanane. Temahan ngudarasa mangkene. Buruwe bapakku pirang-pirang lan padha bisa mangan nganti turah-turah. Mongko aku ana ing kene bisa mati kaliren. Aku tak mulih menyang ing daleme bapakku lan matur. Bapak, kula sampun nglampahi dosa dhateng swarga lan dhateng bapak. Kula sampun boten pantes kawastanan putranipun bapak malih. Keparenga kula kadadosna berahipun bapak kemawon. Banjur ngadeg lan mulih marani bapakne. Nalika isih adoh, bapakne wis ngawasake tekani. Atine ternyuh banget margo saka welase. Tumuli diplayoni, banjur dirangkul lan diambungi. Anake matur, "Bapak, kula sampun nglampahi dosa dhateng swarga tuwin dhateng bapak. Kula sampun boten pantes kawastanan putranipun bapak malih." Nanging bapakne perintah marang batur-baturi. Enggal jupukno jubah kang apik dhewe. Nuli enggokno. Drijine anggonono ali-ali lan sikile anggonono trumpah. Banjur jupuk pedhet sing lemu, belehen. Payu padha mangan lan seneng-seneng. Sabab anakku iki wis mati, urip maneh, wis ilang ketemu. Banjur padha wiwit sukan-sukan. Nalika iku anake pambarep lagi ana ing pategalan. Bareng mulih lan wis cedhak karo omahe, krungu swaraning tetabuhan lan wong kang padha tetembangan nganggo jejogedan. Banjur ngundang salah sawijining batur lan ditakoni, "Apa tegese iku kabeh?" Ature batur mau, "Menika ingkang rayi rawuh, dene ingkang rama sampun dawuh meragat pedhet ingkang lemo." Amargi kepanggih malih kalian putranipun kanthi wilujeng. Anak pambarep mau temah nepsu, lan ora gelem lumebu ing omah.
Bapak nuli metu lan ngarih-arih. Nanging diwangsuli mangkene. Sampun matan taun anggen kula ngladosi bapak lan mboten nate nerak wewaliripun bapak. Nanging bapak mboten nate maringi cempe satunggal kemawon kangge bingah-bingah kalian kanca-kanca kula. Nanging sareng putranipun bapak ingkang ngebreh-ebreh raja darbaipun bapak kadamel mluntah kalian sundel-sundel. Sapa kemawon dateng, bapak lajeng meragat pedhet ingkang lemo kangge piyambakipun. Bapak ne kondo, anakku, engger, kue iku salawasi urip bareng karo aku, lan opo saduwekku iku duwekmu. Awake dhewe kabeh wis samestine kudu padha bungah-bungah lan seneng-seneng. Jalaran adimu wis mati, urip maneh, wis ilang ketemu.